Bengi lho. Wah, nekat ngene. Bengi udan-udan wis. Iki supretan pira iki, Bro? 2017. 2017. Suprane 2017 lho, iki. Apa iki PCX 2021. Merapat Batem Jepon lur iki lur. Iki golek wayoan iki. Nekat bengi-bengi mergawe. Rego pira iki, Komandan? 1 juta. 1 juta nae pas yo. Motor apian yo. Kepala sekolah perantakan SMP, Bos. Lho, ngene kepala sekolah iki. 1 juta pas. Lho, yo rendah. Lah iya. 1 juta pas, 1 juta pas. Ya. Mul. Ya. 13,5 nae. Nek kelarangan yo nego, jelas nego iki. 2020 awal wajike dwower. Loh, remote. Gambar starter, gambar starter. Hijau. Nah, mata nih. Tengah. Oh, mati. Oh, muni. Oh, mati. Iki mau 8 juta susuk iki, remotan. Loh. Oh. Loh, remotan. Oh. Oh. Kok pira iki? 13 juta. 13 juta iki 2016. Wajike plate dawa. Tadi gas penak apa ora? Wah. Mesinnya penak ngene. 13 juta nek kelarangan mek susuk. Sementing aja akeh-akeh. Iki wonge kepengin ndang sugih soalé. Kok pira iki? Regane pira? 10 juta. 10 juta, 10 juta. 14. Mlakune pira? 30.000. Mesin segel iki lur, mlakune 60.000. Plus susuk. Titik. Wah. 10.000. Ih lur. 14 ngene Scoopy. Oh, 14 juta lah Scoopy. Ban donat. 14 orang luang ora? 14 juta. Piro, Lek? Mega Pro, Bos, 2006. Dadi GL ngene iki. Regane 12,5. 12,5 ngene. Dari pasang gawe ya lho iki jadi weh. Mesinnya ketete. Wah. Iki balik neh 4 juta pun juli. Iki pin 10. Nyojo ijah 6,5 2013. Wes starter iku. Rego pira iki? Jar iki. Wah. Regane pira regane? 12. Motor apa? Mega Pro 2003. Mega Pro MP. Wah, Mega Pro. Niger, Mas. Niger. Setrukan, Mas. Setrukan Karek mati, Mas. Kena setruk. Motor sangat setruk. Gawe